sang guru yen tanah mutusa sang sri naga prasanta wonten dawuh pukulun wonten klungen bani jagoning dewa selak neloni Supraba risayane ora diulungke ora mesake wancine bangun ki penak-penake ora diulungke kose tak kose lawang aku ki gulung-gulungane Supraba nah nyatane wong sayane ora ning jago dewa ati kesih dewa ora iso golek wakil yo saiki gendi Supraba tak dadekke bojoku nah Supraba wis dadi bojoku ora bakal tiba kasul parang curi bakal tiba ing kasul babit permadane mukti nyaka wati mbau denda selawase ngene naga prasanta aku ngerti jatine kabehmu kowe sing kula bukane pagawean ya pancen kabehmu dadi jalaran nek ora ngene ora nitipasi munggah kaya dadi jagoning dewa apa sampeyan wis entuk jagoning dewa delok iki pasti jalan sing jago gelem dikembang wong iki selak sesek nek wayah mlaku ora apa-apa ora apa lagi selak perang selak madang aku selak mangan menungso ning pengarepan iki pangan ayo kowe dadi jagoning dewa aku wis maca robanati napi dunia kasana wis kleru de Allahumma barik lana bima apa ning pengarepanku ora minggir tak pangan urip-uripan ayo ngaku jenengmu sapa kowe jagoning dewa Wasi Jaladara Wasi Jaladara apa Wasi Jaladara Wasi Jaladara bener ketoke disiarke Wasi Jaladara apa Monel Jaladara apa Prunggu weh pawane yo gentiyeng dasar pawaan putih wah lah kowe pancen wong bule kowe wis rasane tak mungkar kaya wara kowe kowe anak sapa ngaku dhisik yen pancen kowe anak ratu ngendi anak pendhita ngendi bakal ijoli kasane uripku mergo kowe mati ning tanganku monggo prasangka gono parang aku kowe pamit marang wargane ring Raden negaramu Renggo Bumi waktu dina iki Kakrasana sing sagung muntake nyawamu piye ora pati cetha iku apa muni ora pati cetha kupingku bucet aku sing muntake karo nyawamu ora pati cetha aku sing bakal muntake nyawamu ya blak limpah Thank you.